Mbak Seli, selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Dek Lintang. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Lama ya nggak berjumpa ya. Lama banget. Cek ngomong tak lem santun priayi ini lembut feminim kaya Lintang kok joget nek bedak kabeh lho. Oh, tenang. Nek mulai aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bedhe. Ndak iso to. Kuwi ro nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedak. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedak lho. Lha niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam dan penonton. Nggih niku bentuk santun saya lho Mas Sabar. Ya percaya Sel. Oleh Mbak Kujan. Halo Mbak Lintang sudah kenal sama Mbak Seli? Sudah pernah bertemu di mana ayo? Di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, lah, beneran peraturan lho. Kali nyamat. Mangkelek jenengan. Mangkelek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mriku. Oh, kowe lho. Kok tekan Gunung Kawi barang lho. Ya kula niki tunggale Mas. Oh iya, jan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Kemudian si kamu kuwi sak Lintang ngono kuwi. Nggih. Oh, ya sama iki gitu. Kecil, imut, cantik kayak Dek Lintang. Kumayu ya. Kumayu sama di luar kumayu. Aku kan memang cantik. Wah, masa? Nggih. Coba sampean lihat kecantikanku. Aku ketemu matamu, Mbak. Loh, dilek cepet aku ki. Ini namanya mata yang lebar. Mana? Kamera mana? Kamera. Ini coba kamera. Ini mataku. Mataku ngono. Lihat mata saya. Lihat mata saya. Kenapa cempe to? Mata kanan, mata kiri, mana mataku? Malik. Wilujeng dalu, Seli. Selamat malam Mas Ada. Semangat 45 loh. Semangat 45 spesial buat warga dusun Depok, Mas. Oh iya, Desa sama-sama sih. Desa, semangatmu kaya ngopo? Mana ya? Heeh, lu penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam Lenting Rokok. Cakep. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok durasinya mau sih Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun Pak Umes, yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Iyalah, luwih semangat sing kanan Mas. Padha wedi Mbak Lembok plototi ngono. Lha apa? Aku ki semangat. Mataku ini punya bahasa cinta Dek Lintang. Setiap aku melotot koyo ngene iki. Lah ya kuwi setiap kuwi ngomong wedi. Iku tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Nah, kayak CCTV sing mlaku ngene. Iku saking cintane aku nang warga dusun Depok. Kuwi bahasa cinta ya. Bahasa cinta, Mas. Saiki Lintang sama Mbak Seli mendampingi para ya. Boleh. Nah niki kula aturi mingga mboten ngira-ngira pakurmatan kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Siswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Monggo Bapak Jito. Ya.
Monggo Bapak Pak Cito Diagem anu mikir Pak. Mikirnya. Nun sewu Bapak. Menika Bapak Cito ingkang pundi mriki panjenengan? Oh, Bapak Cito. Monggo mriki Pak Cito teng tengah-tengah mriki. Di. Bapak Cito di sebelah sini, Bapak. Pak Cito iki, Pak Cito iki. Oh, jenengan pripun to Pak? Jenengan kula iki kok guru ya aku Pak Cito. Aku itu percaya karo sampean Pak Cito. Ora bae. Lanjut Bapak sing panjenengan Bapak. Bapak Loto. Bapak Loko. Menika Pak Bayan nggih. Bayar mariki. Oh, mboten ngersakaken minggah. Mangke dibariki Nduk. Oh, nggih. Menawi wonten Mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo bapak napa badhe dados wonten. Napa? Tembang kanan. Oke, siap. Badhe duet Bapak. Sabar galoke wong Jawa iki. Nggih. Sepurane kula Kak Jawa. Oh iya, siap. Nggih. Mbok